Nembe napa niki, Pak? Wih, ada sahabat primadona. Guys, dadi iki lho lagi ngresiki jamur-jamur neng stainless. Dadi mumpung iki ora ono kegiatan, aku lagi longgar. Lah iki tak sempatke ngresiki stainless iki lho, guys, gen kinclong nganggo pembersih stainless iki lho, guys. Dadi aku memang kebiasaan, dadi nek pas unit ora trip, lah aku mesti inspeksi unit. Dadi apa kekurangane tak ceki kabeh. Dadi kekurangane kru apa wae iso tak evaluasi kabeh, guys. Lah contoh salah sijine iki dadi ono apa iki lho jamure iki ngetel iki. Dadi aku tak resiki nganggo alat iki mau ya rada iso rada kempling, guys. Ayo, guys. Ayo dicek anu karo ngecek liyane ya, guys ya. Mumpung ditonton sahabat primadona. Nah iki arep tak tambahi sing pernik-pernik urung komplit kaya penyangga mic iki. Penyangga mic engko ya tak apa? Tak pasangi, guys. Ayo, guys, mlebu rene, guys. Oh ya wis jero ya wis dipel resik ya kan wisan. Wis dicek sik iki, rodok buri sik, nonton keadaane piye. Aku masalahe nek karo unit iki grejek, guys. Dadi ana kurangi sithik mesti aku tak evaluasi. Krune tak tegur, kekurangane piye kudu unit iki kudu sempurna, guys. Ya maksudnya semuanya nggak ada yang sempurna, tapi nek kita bisa meminimalkan kesempurnaan unit iki ya wis alhamdulillah unit iki kabeh dadi apik, guys. Lah iki detail-detaile tak ceki kabeh. Lah iki kaya ngene iki sing nek tiba-tiba ngene iki ya kudu tak ceki kabeh, guys. Gen ku iso resik kabeh. Masalahnya unit iki lho, guys, iki rada ngetel iki. Rada ngetel regetan bekas minuman. Nah iki dikosok sik gen rada resik, guys. Tuh. Resik iki. Nah, nek resik ini ditonton penak, guys, iki, guys. Oh. Barangan kon pojok-pojokan iki ya diresik-resiki, guys. Yo kudu dirawat sing apik, guys. Lah iki, guys. Iki enek gambar wong wedok ngene iki ngopo, guys, iki? Oh, iki lho, Bro. Iki ngopo iki? Iki dadi regetan-regetan iki kabeh tak resiki kabeh. Kekurangan-kekurangan ayo ditonton sik. Iki aku ya arep masang anu. Oh, iki ana sing kutah kuwi apa kuwi? Iki tangga ngene iki di tak kosoki, guys. Mumpung lagi selo iki, tak resiki gen ketok mening. Mening ini ditonton ya kepenak, guys. Penak mening. Aku arep masang stainless iki dek iki ngletek, iki arep tak pasang yo an. Ning dhuwur kene. Nah, aku tak pasang ini iki lagi tak golek lem sik, guys. Iki mau ngeletek terus tak kletek sisan. Lah iki arep tak pasang kono engko. Iki tak tontone sik gen. Iki lagi di sapu-sapu. Engko peleke yo engko tak auto soli, guys, gen rodok kinclong engko. Nek pas longgar.
Wes iki paling iki tok PR iki tok mau. Jadi mediume Primadona PR iki mau tok. Iki engko tak auto soli, tak rampungke kabeh. Jerone wis resik, paling engko sing hal-hal cilik sing perlu tak evaluasi tak kaji ulang neh. Dadi sing hal-hal cilik sing perlu tak evaluasi tak dandani, kuwi engko bakal tak dandani tak rawat sing apik, guys. Jenenge apa kuwi jenenge? Unit nek dinggo golek apa? Dinggo golek rezeki kan ya kudu dirawat sing apik to, guys, gen awet ya to. Penumpange gen seneng, nyaman, bahagia. Jadi wis pokoknya sebisa mungkin ini perawatan ini nomor siji, guys. Perawatan unit baik mesin, interior, eksterior kabeh nek neng Primadona nomor 1. Ngono ya, guys ya. Sementara ngono sik iki ulasane saka aku iki tak neruske ngamplasi sik ngarep karo mburi iki mau ana kekurangan. Ngono sik, guys ya. Matur nuwun sahabat Primadona.